Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Agamis Ketemu pemirsa. Hari ini mau ngatur Mas Anto balik, guys. Yo. Wes wayahe balik. Yo terpaksa wingi tak sedelok benakno kabel karo gendeng, guys. Mumpung yo pas prei, nek gak prei yo buka panik, guys. Kita lanjut lagi ya pemirsa, yo mudah-mudahan golek rezeki nggo keluarga. Ini kita lanjut lagi ya, guys ya. Kudu ngantuk ae padahal iki jarang mangan sate wedhus kok ya rasane untung liyer ae lho, guys. Sambat ae, Mbak. Untuk iya sabar. Lho, barek, Mak. Nggih. Pak B salim karo Mak. Nangis ya. Turu Mak mang. Mau turu. Ya. Iya. Wis, yuk. Panas sing ngentak-ngentak, guys. Loh, warji wis tekan kene. Jiji, ya tekan kene jiji. Lumahe kapuan lho, guys. Nek ramlan golek iku lho, golek anak-anake. HP mantur larang yo. Ya cah cilik masa ora kon nganggo SIM kon duwe SIM kan. Ku sejenis apa? Maksudnya iki orang duwe SIM cah cilik ngono lho ya. Kok ana mantur ngono, sejenis apa cara mono hitungane? Kan 1 cc. Gati cara mono kayak apa? Sepeda listrik ngono. Mana semule? Semule. Suwi ya? Suwi. Pirang jam? Jam berapa? Sekali-kali nang ya. Sekali-kali nang terminal numpak bis. Ini dewe-dewe, guys. Jurusan Jakarta. Kudus, Sulursari, Ngawi. Ya kan medune ndi ya? Medune ndi? Lagi. Oh iya, Ding. Jaring kok 15.45 yus. Nah, sak jam kas dadi mandek sik nang taman, iki mbek Jojo mbek Mas Anto. Wah, tiwas deglek. Malan jadwalnya masih sejam lagi tiwas metu. Tenan pora ya sak jam kas. Karena kesuwen metu dhisik jalan-jalan. Badan Gizi Nasional.
usah nyebrang-nyebrang aku. Hati lo ya. Saya dadah. Yuk, pulang-pulang. Aku mau matangku perih rada telat. Cimiu. Rebul kan tukaran ae, guys. Oh, durasi aku mang kurang pemirsa. Cimi. Sayangku. Cimi, cenul-cenul. Ki kucingnya Amel tak adopsi, alhamdulillah urip, guys. Ka kucinge tonggoku, ki kucingku dhewe, Cimiu, Cimi, Pusi. Iki kucingku, guys. Shh. Kamu jagungan karo tong dulurku lanang. Tuh, ki kena apa? Ndak kena hama pakai pemirsa. Kena hama, guys. Ini berapa ya? Ki lombok kurit, guys. Tapi kok ono semute abang ngono lho pemirsa. Oh, ki menyenangkan. Nek cuma tak tanam tok niki ora tak kei pestisida pemirsa, ora wani. Aku saiki iso bedakno ndi sing lombok apa? Cabe rawit, ndi sing cabe merah keriting, ketara, guys. Kaman mbok godeke le miu-miu lah kucingku, guys. Ayo, Cimiu. Cimiu. Nek aku kucing tonggoku, guys, Anabul. Mbah kucing kok do seneng nang kene. Kadang kalau melok mangan, guys, ndak ya kurang mentok loh. Yo, ayo. Pusi, ayo. Wis bar tak panen lho, guys. Wis bar tak panen, tak masak barang isik ae. Iki kucai. Aku ngecet daun bawang mbura. Hiburanku yang ini, pemirsa. Hiburane yang ini ki. Terongnya ya kena hama iki lah. Terongnya penyakitan, guys. Kini ora di kei lanjaran engko rubuh. Kita maceri aku tuku online guys. Karek mateng nih. Aku tomat jarang tuku pemirsa. Mek tanduranku dhewe lho. Guys, ya tak tutup dulu kontenku. Terima kasih nonton kontenku. Ya iki mang konten nganter Mas Anto. Wong Cepu Surabaya yo cedak guys ya. Pokoknya Mas Anto kan nek gono order mulih. Nek rong dina gono order mulih, guys. Ora masa tak mulai karena kepentinganku egois ngono ga. Ya bos ya. Aduh gandeng, Bu. Aku senul, Bu. Aku gandeng tenan, Bu. Tetap semangat. Wajo lali lagu mas sampai keluarga mas goplem. Nah, ana belen super sing akeh. Wis pokoknya jangan lupa kita selalu berbuat baik, menanam kebaikan karena apa yang kita tanam satu saat nanti akan menolong kita di waktu kelak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senang siapa, Bu? Anu Om Edi dolan, guys. Rame. Aku mau telat mangan utangku perih ra karuan.